Loh, muni ora. Urung muni wis. Aja kene aja. Iki mlebu apa ta iki kobong kuwi yo. Ayo. Sang sik Jot. Ayo Bos. Kita untukku ta Bos? Ayo kita menciring Kak. Pokoke sesek rasane iki. Aduh. Asli nanggap Anda serap lighting. Kepiye? Aku nek ana lighting ngene iki wedi kok untukku ngeflashing ngono. Memantulkan cahaya. Memantulkan cahaya. Yuk salam sik Dot. Yuk. Ayo. Aku pokoknya. Kowe sik. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ayo. Kowe ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mereka. Tonyo jago. Aja bengak-bengak ngono ae lho. Ayo wis didongake muga-muga sing jawab mlebu surga. Amin. Lah iya, Pak. Ning kene desa ndi, Dot? Kowe ngerti ora? Bu aku diundang ora ngerti kok. Takon bose ngek gendut ya. Bos gendut. Niki desane pundi, Bos? Hah? Endi, Bu? Pripun? Gowo polengan. Gitu, Bu. Ya, muga-muga masyarakat ini sehat selalu, lancar rezekine. Amin. Iya. Pokoknya didonga sing apik-apik. Ya, dongaku masyarakat kene kabeh ora pegatan. Wis ae dia. Gajal sak
wis suwok pas nonton ngene pegatan kabeh rondone. Antili. Pisan tau milu apa ada Indonesia ini. Iya aku pisan. Pisan iki gak apa-apa, karang yo ganti-gantian ngono kuwi. Aku mau telepon kareng bos sing gendut ae. Halo. Halo. Good afternoon holiday. Piye? Toilet bus welcome. Nek wes kam. Gue nu melampah ngono aku no. Lu melampah dari Iya, itu watt 5 lampu watt aku yang ngono. Lu melampah dari Purworejo. Iya, saya kan sudah lama di Jakarta. Iya. Minum saya teh gendul. Hah? Iya. Teh apa? Teh gendul. Teh gendul. Iya lah. Bangunnya nunggu penter enggak? Iya, saya kan ibu saya mendaut. Hah? Bapak saya ngarit. Nggih tepangaken. Nggih. Kula sinten? Codot nih, dari iki Nggih. pangdene kula mbiyen iki Nggih. lah. Ya Allah. Niki Andes. Nggih pun tepang nggih. Tak idioni lagi. Ya, iki lho ana cewek artis iki oh kabeh. Halo bos. Sugeng dalu lah. Ya. Dalu. Bos lanang dhewe ning kene. Monggo bos. Iki sing nyanyi monggo. Bos. Ngono. Oh aku didongani sik ning jero wong korek bos. Piye? Semoga kira-kira semua. Jas. Ya kesel banget lagi. Indomaret. Kutuk. Ngono. Blek-blek. Dongane karo nyilem banyu. Aku ki mau ngombe banyu. Ngono ya, saiki dinaik tembang. Tembang sik. Ayo bos, saya kok nggo artis kok. Ayo bos. Ayo. Tak tertibke sik. Nah, iki donggumun masyarakat ini kok iso muni sempritan. Tangkemmu kok anu. Hah? Iki Iki ono kamera iki. Dudu nah, iki kamera. tak duduk kamera. Bisa ta? Nah, syaratnya untune merongos. Nah, gak merongos gak iso. Ayo. Aku ngabak tok iki, Des. Gajar. Mas di zoom untune tok, Mas. Ini. Ini kok TV nih. Piye. Syaratnya Merongos. ngabak tok. Anot. Aja nama anakku, Mas. Lila. Ya. Ralsek. Ora ngomong. Ya, Del. Bismillahirrahmanirrahim. Sepiro? Kok metu e? Ora nyonok. Ora ngira. Kowe medhot taline asmara. Aku kanggo suci. Rampok Anggap Joko saya malah poblek jati. apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu najan abot jroning ati nanging aku ra iso ngoncati. Baik, setutup hadirnya untuk Pak Dayo. Tentunya bersama Avoda Indonesia dikasih Adanilo. Ya, semoga. Bergoyang bersama Avoda Indonesia. Ayo. Buena lagi ada. Ayo. Oh.
Pripun Bu apik mboten? Ya, ibuke sing ngetak aku ngasih salah kieu ngono iki. Ibuke. Kowe pripun? Rongose nyanyi ra apa-apa. Pripun Mas apik Mas? Undune ala atiku wis ira. Ana bayi wedi kok dilapen. Pripun? Saiki sindene cukup. Ya, Awak dhewe sing joget. ya. Ha ta. Pajune aku wis Mengkis dua. mengki jumak. Bareng ngono juk salto-salto meneh to. Oke. Karo ngenteni yang ngebase kono ana meneh. Ayo, yuk Bos. Ayo. Mbake bubuk. Bubuk.
Matur suwun. Kok ana kipasnya, Mbak? Aduh, kipas cari angin, pacar lepas cari yang lain. Dasar. Ayo. Pacarmu akeh kok. Ayo. Sendi. Mbuh. Sendi lepas sendi. Ajal, kowe nek kata-kata itu sih lah. Ajal, ayo. Yo, Jal. Ngombe es degan ning alun-alun Magelang. Kadung. Lho, Kadung sing cedhek wae. sing gede ini dia. Iya. Wakene gon Ya, terus ayo. Iya. Mangan es degan apa? ngombe mang. Ayo, iya. Ciwan tutiku. Ngombe es degan ning alun-alun Magelang. Asik. Heeh. Seger. Lah ya seger. Ya. Ana petek warnane ireng. Lah iya PT akeh warni ireng. Cemani pluk. Oh, tak kira. Kena ya? Ya. Iki kata-katane tenan iki. Ya. Godhong lompong, godhong pring. Aja plompang-plompong ndak untune garing. Ya, kosek. Apa kuwi anu dhewe. Aku dhewe. Iya. Ya wis sekarang ki awak dhewe wis nyanyi ya wis. Ya. Saiki gantian atraksi neh, Bos. Yuk. Yuk. Menikmati iki kawer-kawer ki apa to? Nganumu kelawar. Kathokku suwek. Di. Kok anyes sithik ta iki? Ora dipencet. Nanti ndak lato-lato. Lato-latonya gondal Jadul gandul. saiki. Aja ngono ya. Saiki salto sik des. Oke. Kok ana sing nyawe. Tenang wae ta. Oke. Ki opo to ki? Ih. Lho Aku apa? tak mau cintaku. Dikocok-kocok. Apa dikocok-kocok gitu. Ya. Ya Mas, ayo Mas. Diulapi sik ndak gupak.